gabungan Tejo TVRI Jogja kembali hadir buat pemirsa semuanya bersama konco-konco pendopo Tejo Indonesia. Tidak.
Spesial artisnya Pendopo Kang Tejo, ada adikku sing wayu ayu, boleh kembali ke tempat duduk masing-masing. Tak kira ditandur neng kene. Kursine pendopo ki oke, rasah do pangkon-pangkonan yo, kayak nglungguhi nggone dewe-dewe. Waduh, bojoku tiru. Coba bojoku tiru-tiru. Kae mau lho ketoke koyo sumringah. Coba. Nek atine ki seneng. Coba. Hihi. Bo. Ora sah kemayung kok asam uratmu kumat meneh. Mbok ngelingi lho wong mau bengi wae. Mahasiswa awake dhewe iki wis menghibur pemirsa meneh. Siaran meneh mbok aku dikeroki malah njaluk ngeroki ngarep buri. Ben tuntas to nyatane panjenengan ling ngeroki ya ming buri tok kok piye? Kepiye? Ling ngeroki buri tok to? Ya ring tak keroki buri tok nang ngarep malah ra sida kerokan mengko. Magese ndak malah masuk angin kabeh ngono lho. Ditunggu lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inse. Sebelum kita menyapa semuanya yang di studio di Pendopo Kang Tejo, boleh tepuk tangan buat TVRI Jogja. Iya, kita akan hadir ya pada sore hari ini, tentunya kita berdua di ajeng. Inje, remen sangat inje, para pamriksa wonten pundi papan sakit pinanggih malih ing sonten menika. Temtunipun wonten ing adicara Pendopo Kang Tejo. Kangen-kangenan teman-teman ngayogja, acaranya asik, menarik dan seger. Asik acaranya, menarik obrolannya dan seger lagu-lagunya. Pertanyaannya, kenapa lagu-lagu kita bisa seger, bisa asik? Karena di belakang kita ini loh selalu kompak, selalu rame, selalu rukun. Standby ada kawan-kawan Campur Sari Pendopo Kang Tejo. Iya. Campur Sarinya Indonesia. Joget yang selalu dinanti, yang selalu dicinta oleh pemirsa setia kita dimanapun Anda berada. Seko cah cilik, cah gede, remaja, simba, dewasa, nganti sing sepuh-sepuh ki pokoke ning nganti Pendopo Kang Tejo ku ora tayang kabeh muring-muring. Kangen to yo, Mas. Oh, mulane kita berdoa semoga program kita ini semakin panjang. Amin. Dan juga durasi waktunya tambah ombo, amin, tambah suwe ben pemirsa kita semakin senang. Tepuk tangan dong buat TVRI Jogja. Nah, gitu. Pernah jengaken Kang Mas? Aku ngajeng kita tembangan dok atau diajeng. Iki ono lagu Layang Katresnan. Minangka tondo tresnaku marang sliramu sing tansah bekti, tansah setya ngancani Kang Mas yo. Kaya pamriksa ingkang wonten dalem ingkang sampun boten sronto badhe mangertosi tembangipun. Inggih, tentunipun sronto kalian den bagus sing ngarsa nggih. Malah ngombrong-brong. Oleh kebiasaanmu. Seronto ki ora betah. Nanti wis kepengin dangdang. Kanca-kanca penonton kelanggam jaya monggo wonten Layang Katresnan tetep nyanyi nggih monggo. Wonten ing Katejo kangen. Sugeng dalu dulur-dulur sedoyo. Kita aturaken langgam Jawi mugi dados terono ing penggalih. Temtunipun lumantar kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Pendopo Kang Tejo, TVRI Jogja. Tak regem-regem layangmu, lan tak degep tumempel dadaku. Rasane rumasep kalbu sayang. Sayang, aduh sayang, opo bener panyawangku, opo bener kabeh ngendikamu, tak waca tenang, tenang.
kate bisa yen kowe rasno sakyatine aku kok tresno. Saben saben mapan turu, saben saben daras layangmu, kumawan katon esok. Sayang, aduh, sayang. Ini Mas Wong Ayu Gandel ngerti. Najan tomong wujudnya nawolo, najan tomong wujudnya tulisan layangmu, nanging bisa nambah kangen hatiku jari. Masuk Pak Gatot. Masuk Pak Jo. Aja kok limbuk suaramu. Saben saben mapan turu, saben saben daras layangmu, kumawan katon esemu, sayang sayang aduh sayang. Matur nuwun yo kan Mas. Para pamirsa ingkang tansah nyawiji wonten ing radio ingkang panjenengan tresnani sedoyo. Iki piye ta? Sawetawis tembang langgam sampun katur lumantar Dimas Tejo. Lho ben kaya penyiar radio ke lho. Para kadang iki pasuryane dipresani ora kok. Para kadang sutresna ingkang budaya. Lah pokoke iki iso kok maido bojone iki coba. Sak mau kowe dadi penyiar radio coba. Nah ngene iki. Penyiar kuwi sing dipentingke rak suarane. Oh berarti aku madhep rono wae. Kok njur madhep rono. Coba-coba nek kowe. Sugeng dalu para pamriksa won. Kleru ya? Nah, kleru toh. Sugeng dalu para pamirsa, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga ageng pendopo Kang Tejo. Ingkang ing dalu menika badhe hanggelar sandiwara ingkang ana swara sapa ke? Kok aneh sing protes? Coba-coba. Mau aku ning manut sampean lho. Sugeng dalu. Sugeng dalu para pamriksa. Sugeng pepanggihan malih kalian keluarga ageng sandiwara.
Wah menika gadahan kula Mas Tejo. Lho, napa gadahan panjenengan gedene sak manten iki? Ah, adoh iki kok malah swantene, swantene, swantene. Wonten dalem 1000. Monggo pinarak rumiyin. Bos iki bintang tamu yang nggo iringan musik. Oh, ngono. Mlebet meneh, mlebet. Eh, dileni ya. Dileni sing rubung laler. Wis jan wes, wes. Pemirsa, kita akan panggil bintang tamu kita saatnya. Bintang tamu yuk. Gelung papa, gelung bunder campur sari. Jas. Monggo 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 tindak mriki monggo tareng tareng dek pangupang soko pari soko duka duka ojo lan kuda jangan terus sedih hati. Coba Bu, ngeten Bu ngendi kon? Teh para pamirsa, ampun dateng pundi-pundi kula badhe ngobrol sak sampunipun iklan menika cobi. Monggo Bu. Para sutresna TVRI. Masuk astane rada minggah. Oh, minggah. Ngapa kok panjenengan malah ngatur-ngatur? Nuwun sewu para sutresna TVRI, katuran lenggah sawetawis menika kula badhe nderekaken Mas Tejo kalian Mbak Yurini semene sawetawis wonten ing adicara Pendopo Kang Tejo. Kang Tejo kangen banget iklan dulu.